ingkang kebak sila. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati saha para kanca ingkang sutresna, tari klasik puniku boten namung obeng salira, nanging ugi gadhahi filosofi ingkang lebet. Tari klasik puniku wonten sekawan pilar ingkang utami, inggih punika sawiji greget, sengguh lan ora muga. Sawiji inggih punika konsentrasi. Menika kunci utami kangge sinau tari klasik gagrag Ayodyamanto. Ingkang angka kalih inggih punika greget. Greget punika semangat. Semangat punika kunci ingkang nomor kalih kangge sinau tari klasik gagrag Ayodyamanto. Ingkang angka 3